sayang? Mau pulang. Pulang. Tadi sudah nyanyi apa belum? Sudah. Nyanyi apa tadi? Nyidom Sari sama Sinarengan. Ngono wae cara sinden kondang ya nyangoni lah. Sinden kondang larang. Menengo. Anak cah cilik berbakat iki mbok nyong ki nduk nggih tuku apa wedak apa Oh, nggih tuku permen. Aku sih iki makane tak tekoni. Ah kesuwen. Ah kene 200. Ya 200. Ndang kene. Wes ndang ditokne. Wes ndang 100 ya 100. Ndang ditokne gak usah. Engko tanggung jawab aku. Kene. Gowo dompet apa ora aku? Ora urus. Hei! Oh alah. Sinden no. Sinden kondang. Wah, sil. Nya. Ya aja to, Bang. Itu Bang. Duit. Iki nggih tuku bensin biasanya tak tambahi bensin 20. Nya, guys. Ngajar ya tuh Iki nya, iki. Perampokan Iki engko dilaminating di figura dari Silpi Kumalasari. Aja mbok tukokne udunen kowe engko. Wes ana. Nyok tak tambahi. Iki ya kowe. Iki sumbangsi mbiyen kanca-kanca nalika nggawa Silpi tanggapan. Iki ditulisi Silpi Kumalasari. Oh ya anduk makasih.